dadi kang serejekine. Pangan kutune ya modal cucur, wong yen cucur lurine wis mesti mucur. Capisan waning repot tuwe elian, yen konangan mangko mesti bakal wira. Golek pangan kutune ya modal lungo, kanthi lungo rezeki ra bakal lungo. Yo ben sithik mesti disyukuri, mergo nyambut gawe golek pangan karo putu liyane karo ndonga marang panirane muga-muga dadi kang rejekine. Pangan kutune ya modal cucur, wong yang cucur murine wis mesti mucur. Capisan waning repot tuwe elian, yang konangan mangko mesti bakal liran. Golek pangan kutune ya modal dongo, kanthi dongo rezeki ra bakal lungo. Yo ben sithik mesti sing penting ikhlasi, ayo ayo kerjo, aja lali tungane, ayo ayo kerjo, dijamin makmure. Paling enak wong kuwi enak bisa kerja, aduwe duit ngalor ngidul ra di kondo, dapur ngempul bojo dadi tambah tresno, iso melu om ya e urip rutonggo. Paling enak wong kuwi duwe usaha, ora bingung saben dino cari kerja, keluar kok mesti wae sejahtera, anak bojo ngerasa gila usaha, aja meneng wae. Ayo do usaha, sejahtera uripe. Ayo do usaha, yuk ben ekonomine. Watone sing halal ben tentrem tembing urine. Ayo do usaha, yuk ben masa depane. Nganggo cara apik ben mulya tembing urine. Thank you.
enak bisa kerja. Aduwe duit ngalor ngidul radi kondo. Ada bor ngepol bojo dadi tambah tresno. Iso melu om ya e urip protongo. Paling penak wong kuwi duwe usaha. Ora bingung saben dino cari kerja. Keluarga mesti wae sejahtera. Anak bojo ngrasake lebih bahagia. Ayo berusaha. Cuma nembai, ayo do usaha sejahtera uripe. Ayo do usaha dan ekonomi ni, waton sing halal ben tentrem burine. Ayo do usaha ben masa depan ni, nanggo coro ape ben moyo tembe burine. Oh,
iso kuah, iso tuku sawaya-waya. Bakso sapi dicampur ayam, ditanggung mesti enak tenan.
soko klepu harga wilis kokap. Mulon roko arah mulon ngayo Jakarta. Terima kasih.
Jajanan kas kulon proko praktis unik nang sampe api cocok kanggo tondo moto ngenteng-ngenteng kaloh aci sami kaloh kulon proko anget renyah lekilan kuri kawe awak tambah roso sedulur lansana kadang ayo podo plesiran neng kulon poko rasake indahing alam kang nyoto bukit lan lembah gawe ati lego enteng iki pancen beda merga digawe saka bahan istimewa gonta rupa cocok kanggo sapa wae merga diwungkus nganggo kranjang ingkang sae jajanan khas kulon proko praktis unik nang sampe ati cocok kanggo tondo moto enteng-enteng kaloh aci sami kaloh kulon proko anget renyah lekilan kuri kawe awak tambah roso sedulur lansana kadang ayo podo plesiran neng kulon poko rasake indahing alam kang nyoto bukit lan lembah gawe ati lego
rasa penting iki pancen beda. Mergo digawe saka bahan istimewa, gonta rupa cocok kanggo sapa wae. Mergo dibungkus nganggo keranjang ingkang sae. Jajanan khas kulon pokok batis unik nang sampe ati cocok kanggo tondo moto enteng-enteng kalo haji sami kalo kulon pokok anget renyah lagi langkuri kawe awak tambah rosok enteng-enteng kalo haji jajanan khas kulon pokok praktis unik nang sampe ati cocok. Tentrem doh rubeda.
gawe awak rusak akeh warga wis prok wis padha mbok ketek nang umbe jamu awake adoh lelara. Jamu Jawa asli saka Kulon Progo bisa gawe sapa wae sregep.